Ya Allah. Mulai niki kuat nih jelek dipicet nih. Saking kesel betul. Kesel rasa kosong apa jadi ke saking kesel dipicet bege. Oh, gembok ngene kok. Lagi sing mandi. Kroso kabeh. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Kroso ngene ora kroso. Ya Allah. Ya Allah. Oh, ini kroso. Kan gowoknya diurut. Mana kok sing petek bareng. Seperti waras akan itu. Ya asal ora tidure tebak ya loro. Kok yo ngerti logik lain kok. Ya Allah. Ya Allah. Aku mendelok itu. Konone penak. Iki ati njere. Kene watu sak gang kabeh motoran. Musuh nggih awane. Lah dekne mulai tak buat tak tawani terus apa? Niku lho rencange. Sumure kok mriki. Wangi. Iki bisa dulu kok aku mau masak. Tapi nek cari ini mantap aku. Ya Allah, ya Allah. Terus aku ya Allah. Aduh. Ini belum akut ini. Aduh, ya Allah. Wait. Maam niki anggere anu ngono. Rasane kudu mengkok. Mungkin waktu ban ini. Gatel ngoten. Nggih. Karo pun nawang masak nopo niku rasane iso wis. Kulo tambah jangan rewel ketik nang sing dicekel. Apa aku ngene atur. Terus sing dume. Nggih. Mungkin langsung ke. Ya itu adalah jarum sekali hilang malah lorone hilang ini. Senang itu buat. Iki macam-macam bos mulai tak tablet. Hilang pun hilang ya. Terus aku tangan nang jeding langsung. Sisi kerja. Lho, madarane kan ageng. Heeh. Lah niku Cilik dadine ya pas ten galek niku salat
Jawane apa arepe manik sikilnya gak sini jelungo. Murah, murah Bu. Sering kreasi nih. Nggih. Oh, pas anu kayak gitu. Nggih. Iya, Riki ya? Pesen di Jakarta tapi. Aduh Pak, ini Pak, ini. Coba sih sakit ini setan. Coba sih sakit ini. Makanya Pak Metlek terapi tengah ada betul sakit. Saya nyantik kan dikin ya. Nggih. Ju berarti nggak Kalau ju. biasanya ternyata saya ini nanggur ya. Malah penyak ngene lek bengok ora krungu. Jadi sawang dari badi ubahnya akhirnya dulu ya. Ini yang wow kenapa dia banyak ya aku nggak mau buah. Kamu makan takut deh. Cangang, kita cangang nih. Itu beri cerita soalnya ada hamil. Ya kerja bangunan loh, aerosol orang kabeh. Jadi ki kekesalan juga iya lagi. Oke lek. Panas boyo ya. Mboten leren. Boyo panas semana. Boyo niki, lah niki kok gepuk ini kan. Nah ya, boyo panas niki. Gepuk banget Pak. Orang Pak mau tinggi. Hari ngono. Padahal ini jujur jadi. Mulai apa? Bawa kowa tapi diceblungi. Godhong apa? Nah, tanggone kuwi. Godhong telo. Heeh. Tanggone niku. Oh, jarene sing anu. Mamae kucing. Lah mamae kucing kuwi sapa? Aku iki ya ngono. Jepuk godhong anu kok. Iki lho sing gara sikil teng ngisore bagian iki. Iki Anu Pak Mat hak ngisor kabar ini atau teng ngriki niki. Nek sama keselan iki. Sikile iki loro niki. Terus kita membikut ini, minta ampun Pak Mat. Iki to. Jempol ini kok dulu bahan ini kacak ngangkat. Niki lan sama anu undur-undur iki apa bisa dengkul niki. Enggak hilang. Ini podo bae. Bayar ra iso. Nggule loro. Ketambahan tipe bisa kuwi. Tugas ya kayak wis saras-sarasen. Kayak ben dibel. Lagi nopo kan? Nggih, ten puskesmas niku lho. Mari ini dikongkon ngecek anu gula darah. Kangkung cukup alatnya yang puskesmas saras-sarasen. Stisili wis stike. Kok giliran, RT kono. Semua rasa-rasen asline aku, Mas. Kesel. Ini 6 ya. Lah nggih. Tapi kan bayar balik. Oke, dibayar. 150 kasih. Saya kan dia bayar lampu pas kurang tambahan. Kegenan. Lho bayarannya 3 sasi pisan ya, Pak. Terus kan? Nah, terus. Akhirnya sing puskesmas ngono kok wis tanggal jenengan ae wis. Ana semangat kantor ya RT-nya. Aku sampe terus RT sing aku. Hmm. Terus lajeng. Gak aku wis ra ngurusi aku pusing. Anake bareng loro koyo ngono. Lah. Terus saiki sesat. Niku sing gajeng nggih. Nggih, sing lajeng. Wah. Saya nanya diri balik. Nggih. Anu, rendah Bu. Aduh, Pak, kayak nasi. Bau Arep hati ini ya. Nah, nggih arek baten nanya ini. badan ini.
pun Ini sak raren-raren ya. tenan. Jadi sing nom jan yang. Dina sing Pun mulai injing. tapi lek kasih kegiatan ya Dalu. tambah jenuh ya. Oke, ayam goreng kacang malah. Malah goreng kacang malah mboten ket Oh ya sate nggih. mboten Terus ini sakit. goreng minyak no goreng menangan. Nah, Pak. Menangan nopo ya. Nggih. Mertua. Napa? Nggih. Kan Dek ini ora tutur kok. masa Heeh, dek ini ora tutur. oh ya paling kesel banget. Kopi Kan nasi. ketok ngono. Diamputasi. Oh, Jempol. Anu jempol. Terus mari ngono dek ngenane iku iki jare Maria sing abu. Kayak kena biting to yang aku. Lah ngono iku terus dikunting. Kayak nek si setan ngono kuwi. Nek diomongi yo angel. Dadine kontrol, kontrol male anu. Apa jenenge? Ini kayak godong yang balik atau eh tak mas ya sakit. Oh, kemelinting. Saya tak jajale mlaku sih kok gendring jare. Angkot sebenarnya apa gendring kok. Lah, Langsung tunjuk betul napa-napa. Oh, Anu, tabone apa nih gedung